Lah iya, wayahe bulan suro ngene iki, nggak enek wong duwe gawe. Malah wayahe asok angsuran dandang. Jan meng aku dol sapu wae. Mbok Di, eneng apa to, Kem? Mbok Dinarse. Lah Mbok Dinarse kenang apa? Jane gini ya to Narse iki. Yu Narse. Lah kae mbok Gini ya Di. to kowe iki. Masalah, jane kowe gini ya to Yu. Lah dek iki berdua ketan latar kok. Kem, njukuk banyu nang ember nang. Goyang banyu ae.